Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Suti Nina yang Nayangi TV. Gimana lor, pake syuting nih gue yutin kono. Tapi enak uang kerja, enak uang apa kudu dandan omah tau omah sebelah kayak didandani. Tadi nih kerungu dok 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 kono. Akhirnya syutingnya iki dileh nih gue lekja, sing syuting mak sodol karo lekja. Gimana cuacanya panas lur lekas Agustus ini lek awan adem lek bengi sumuk ira banget lur sakjane saiki wis rada mending wis lumayan lur saiki ning kene iki ditanduri sawi sing nandur Mbah Boy sawi ini wis meh entek lur iki meh ditanduri neh teko kuwono. Ya menuju ke rumah Lekjah. Omahku karo Lekjah kira-kira 20 meter. Ya ning kono kae. Toko kene iki. Kira-kira 20 meteran. Lekjah enak to? Lecah enak guys. Aku ini dijalui anu lo neng netizen. Lecah ora tau muncul neng apa neng vlogku. Ya apa? Turu wong lah. Berarti kuwi engko ora syuting lho, diane turu. Walah. Lah mak dulu teko kene lho. Delok. Iya, wong wis teko kono. Masa? Iya, he. Kilan ta? Siki nate kaya ngene. Botak-botak. Tinggene kaos kaki. Nek gawe ini nyang. Iki iso kaya ngene. Gede iki ndelok anune mak sedul ning anu kaya kekelen aku. Neng anu nerin, neng anu Bayu, neng Boyong, iya dek ing, mambengi lah kundel sih an. Horor, kita sapa dulur ponggu, aku. Ah, artak sepil orang enek guys wonge. Dati anu, dati nyai yang Bayu. Urung balik urung tiap. Sek guys, lecay sek. Turu arep soteng wonge sik turu tak kira malah wis siap wong trian ngejarin tak kan anu ning kene iki malah ditanduri ruwenerno lho guys sembarangane kok oke iki kene iki harus ditanduri apa iki malah padang ya sing biasane ki soteng ya guys biasane lemah tok lemah tok suket tok saiki malah padang malih padang sekali ditanduri sawi dan sebagainya malian aku warna ya malah mak sodol seneng kene entah nih mak we entah nih ini macet soteng macet itu turu iya wes kesel lo terayu lur kok pasar seket urung subuh batu resek turu wis tangi wih asamen mang kayak terus tak kira lek sopo yo guys maksud lek ngenteni lek jarep syuting wong sik turu are tak sepil akhirnya yo mulai hae. Ben tutok nih lo. Iki mangkok dengaran rong enek cah layangan. Biasane saya geger. Oh. Sane geger lo guys ning kene iki. Yes, karena lecahnya ndak ada. Are tak sepil. Kayak anak-anak lecah yo reneng ya wis. Muleh ya. Arep syuting emang giliran mak saudara are lecah sian. Ajane are nerusne dek ingi sing karo Yuten. Tapi
seenak wong dandani omah ning sanding ngono dadine ya wis to. Dadine ditunda sesuk. Pokoknya diusahakan satu minggu iso upload ya lur, mesakne marai ke. Mesakne penggemar-penggemar dan penonton setianya Neng TV. Padang ya. Pengen ndangi wedhus lur. Suwi iki. Para esitok. Esitok karena apa? Karena didal butuh uang. Oke. Sing loro didal karena butuh duit. Ini lho lor. Cuacanya ini kayaknya ini enggak pau enak plus. Cuacanya ini marai watuk ini. Marai watuk pilek rap. Enak pirang dino ya san ya. Sawi lho lor ini aku watuk pilek ini. Enak rong minggu enggak ya enak tuh. Ramari-mari. Ini kono kayaknya neng kene wes silir-silir. Mbah biasane neng sawah kono. Neng sawah kono kae, neng sawah kono kae biasane. Kae. Enek cah layangan akeh. Kan neng kene musim layangan, enek layangan. Enek layangan apa? Wis sembarang lah, cah-cah lah kae. Bocil gayane mesti mek layangan tok. Oke, yang gay layangan, Bos. Dan info kocolan. Info nih bos. Info kocolan, no info nih bos piet oke. Okay. Lur, kali ini wis mulai kering nih musim kemarau. Kali ini kayak aslinya kali ini gelem banjir guys. Ngelak banjir biasanya teko kowe peres teko kono ngelak udan tapi lek ra udan ya ra tau banjir. Kali kali ini kering, tidak ada airnya. Airnya kuah, cuwili mian. Biasanya dikocah ya. Wih, godong so, diingat tak ketok karena maksud deras itu. Saya ngetahin letak gede didik. Lagi enggak diketok wih. Kok diketok, dirai sing nom. Leru sampai diketok ya. Tidak bisa anu nih, waneh. Wes ya guys, berhubung syuting rutin iki sik sesuk. Akhire mak sodo karo lek jadi sik. Ya wes aku are mau istirahat dulu. Ngombe obat ben ndang mari ya, Lur. Acara ya, Lur. Subscribe, like dan komennya. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.